Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados lajeng nggih yakin bilih Allah menika estu ngersakake kawilujenganipun sedaya titah dalem kula panjenengan sami. Allah boten karsa setunggal kemawon wonten sing katiwasan. Mila Allah tansah ngudi kados pundi titah dalem mirungganipun umat manungsa menika slamet segoliwet. Kanthi kula panjenengan mlebete mangsa Advent salah setunggal ingkang dipun lelimbang nggih welas asih lan katresnan dalem ingkang luar biasa. Kados pundi Allah ngupadi kawilujenganipun kula panjenengan sami kanthi tedhak manjalma dados manungsa. Allah kersa ngasorake diri jejering Allah ingkang maha luhur, ingkang maha kuwasa, ingkang maha macem-macem, kersa rawuh manjalma dadi manungsa kaya awake dhewe. Mung bedane yen awake dhewe kebak dosa, gampang dumawah ing dosa, Allah ingkang manjalma menika tanpa dosa. Bentene namung niku sanes-sanesipun sami. Allah ingkang manjalma kersa rawuh lan ngrasuk kamanungsan, gesang kados manungsa limrahipun, ya lair, dadi bayi, dadi anak, dadi remaja, dadi orang muda, lajeng dewasa. Natal menika dados pitedah tumraping kula panjenengan kados pundi Allah manjalma dados manungsa ing Gusti Yesus. Lan anggenipun miyos menika boten standar, le miyos ana ing kandang, dipapanake ana ing palungan, tempat makan hewan. Menika asor banget dibandingke awake dhewe sing ya janma manungsa limrah ning lelair kan ya lumayan, minimal neng omah utawa ning rumah sakit. Menapa malih lari-lari jaman menika anggenipun lair wis cumepak samubarange. Kepara lelair dina apa jam pira wis isa direka. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid lan tiyang kathah. Kados pundi Allah ingkang ngersakaken boten wonten setunggal kemawon ingkang katiwasan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 18 ayat 12 ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, "Saka rumangsamu kepriye? Yen ana wong duwe wedhus 100, banjur ana siji sing katriwal, apa ora bakal ninggal sing 99 ana ing pagunungan perlu goleki sing katriwal mau?
Aku kandha sakbenere yen bisa ketemu kabungahane marga wedhus siji iku mau ngluwihi tinimbang marga wedhuse sing 99 sing ora ilang. Mangkono uga ramamu ing swarga ya ora ngersakake momongan dalem ana sing katiwasan. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak nyariosaken pasemon dalem Gusti ingkang kaparingaken dumateng para murid bab Allah ingkang Maha Welas ingkang ngersakaken sedaya momongan dalem boten wonten setunggal kemawon ingkang katiwasan. Mila Allah wantun nilar mendo sing 99 sing boten ical madosi setunggal sing katriwal. Menika temtu resikonipun nggih luar biasa. Sing 99 sing ditinggal mau bisa-bisa ya bubar utawa ilang utawa dimangsa kewan buas. Menika saged demi madosi sing setunggal sing katriwal. Ning menika dados semangat utawi spiritualitas kados pundi Allah paring tulodo dumateng kula panjenengan anggenipun bangun komunitas ingkang penuh kabegjan ingkang asung kabagyan marang sedaya warganing komunitas, umpaminipun nggih brayat utawi gereja lingkungan. Kados pundi semangat dalem Allah ingkang ngersakake sedaya momongan dalem boten wonten sing ketriwal saengga setunggal dipadosi ngasih ketemu lan ing mriku mangkih kabungahaning ngluwihi sing 99. Nah menika kedah nggih dados semangat kula panjenengan ampun ngantos wonten ing brayat umpamane wonten setunggal anggotaning brayat sing ilang malah dinengke wae utawa malah disingkirake wis ora apa-apa kelangan ndok siji ning dipadosi diupadi supados wangsul supados manggen malih manunggil malih wonten ing kandhang sing setunggal utawi wonten ing lingkungan nggih sami mawon yen wonten umat sing boten tau ketok utawi ora bisa ketok merga wonten masalah wonten perkawis aja mung dirumpi aja mung dikandha terus dirasani diupaya supaya umat sing boten rawuh utawi boten saged manunggil wonten ing kegiatan lingkungan disengkuyung anggenipun ngadepi persoalanipun utawi ngatasi masalahipun saengga lajeng saged manunggil wonten ing kegiatan lingkungan. Ninggih ampun mung nyalahke umat sing boten aktif. Awake dhewe sing aktif nggih kedah refleksi, kedah evaluasi aja-aja umat sing ora aktif menika merga awake dhewe sing aktif sing ora gawe nyaman, sing ora menehi papan, wektu, wadah kanggo umat-umat sing ora aktif. Kados umpamane numpak mobil kapasitase 8 terus dilalah sing arep melu mobil ki 10 ning awake dhewe ora gelem menehi papan lungguhan kanggo sing loro. Lah yo piye arep melu mobil? Allah ingkang ngersakake boten wonten momongan dalem ingkang katriwal. Menika nggih dados refleksi tumraping kula panjenengan sami anggenipun bangun gesang sesarengan, gesang pasrawungan. Mbuh kuwi ana ing brayat ing gereja lingkungan menapa dene wonten ing tengahing masyarakat. Kados pundi kula panjenengan estu dados pribadi-pribadi sing asung kenyamanan, asung kabungahan,
tumraping sinten kemawon, saengga umpamane kemawon anggotaning brayat sing katriwal terus wani bali, anggotaning umat lingkungan wani rawuh kanthi yakin, kanthi mantep. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.